Engko nek kabeh kowe mabur. Oh, iya. Lah ngono ki rak ya aku semangat no. Keplok meng siji loro. Rasah wae. Iya. Kenapa? Enggak tahu ini. Ada apanya? Anu ada ini. Ada kodoknya. Kok. Wih, kurang ajar wih. Dalang kok nguntal kodok iki lho. Iya, ora apa-apa. Mak srek ngono kaya otote kaya piye lho. Pet ditembak wong. Tembak wong. Tembak apa? Rasa sok sujono karo Lah, sapa-sapa. mboten lho nek kaya nggan story-story ini kan ditembak langsung ter ngono. Ter-ter piye? Ayo Tin, ceket-ceket. Ya. Piye sing Awong dikeploki kancane kok melerok. Ya ora usah dikeploki aku isin Di sini ngapa wong dikeploki justru mereka itu apa antusias karo kowe iki berapresiasi sama. Ya lek keploki meng siji loro ora kabeh kok. Engko nek kabeh kowe mabur. Oh, iya. Lah ngono ki rak ya aku semangat no. Keplok meng siji loro. Rasah wae. Iya. Kenapa? Enggak tahu ini. Ada apanya? Anu ada ini. Ada kodoknya. Kok. Wih, kurang ajar wih. Dalang kok nguntal kodok iki lho. Iya, ora apa-apa. Mak srek ngono kaya otote kaya piye lho. Pet ditembak wong. Tembak wong. Tembak apa? Rasa sok sujono karo Lah, sapa-sapa. mboten lho nek kaya nggan story-story ini kan ditembak langsung ter ngono. Ter-ter piye? Ditembak langsung sek ngono lho. Iki lho sing njaluk tembangmu akeh banget karo tok pinangkani kabeh apa ora? Nggih. Diwul Gunung Kidul, Mbak Tatin. Heeh. Podang kuning Tatin. Wah edan tenan kowe jan saiki lagi ngetren ning daerah kene. Caping Gunung Tatin. Caping Gunung saka panitia. Kok Caping Gunung sik wae. Kabeh apa? Setenggal mawon to? Ayo sak karepe panitia kok. Kabeh. Ya, pokoke bengi kowe diajar. Heeh. Nggih, caping gunung. Ya, jengglengke. Ya. Kowe sing ngumpul. Aku di video, Mas. Video saka ngisor ya ora ketok. Kayak Mbak Niken mau lho di video karo iki aku pengen. Heeh, rasa. Wis rasa kowe iki ngopo di video barang. Kresna gundulmu ki. Ya. Nggih, niki caping gunung nggih. Heeh, jengglengke. Ya. Saben bengi. Monggo. Saben bengi Nyawang. nyawang Piye kok ora obah blas awakmu? Kula kan ngapa? Ayo ora ketang memak. Dung ngono kuwi. Ya. Ya engko tak sithik ngene. Nah, kowe memuaskan penggemar itu sulit loh. Ya. Penggemarmu neng kene akeh ban mau neng nduro transit lagi uyon-uyon aku rampung dandan mengke Mbak Tatin di nganu Pak. Mbak Tatin apa? Kowe nek dijak omong ora krungu kae lho. Kan mesti ngono kae. Heeh. Yen memajang Yen memajang. mbok suntik Tin kok titik-titik guyu titik-titik Lah, napa, guyu. Engko nek gejala pekok. Lah piye ta? Aku guyu ra entuk, mrepot ra Titik-titik. entuk. Ayo arep nyuwara kok. Ngono lho. Karang krungu swara apa ngono lho mau dadi guyu. Wah, gayamu kaya krungu-krungu wae. Ya krungu, wong
aku ya krungu kok. Sapa ora. Oh iki ayu ning budhek kok. Ya ora, sing ngomong sapa nek aku budek. Ya wis yo teruske. Lah iya ayo teruske. Kang Piye? ora piye-piye. Mangkaro Janur. Janur kuning. Aku iki kok pengen genjleng iki ya. Oh iki ora ngurmati ro dalange wis di pengendange wis di ndet entuk ndet ngono mbok ya. Ngene. Oh iya. Kok piye awake kok? Ya. Awakmu gajih tok kaya ngono. Obah ya ora gelem, olahraga ya ora gelem. Ora ngerti penyakit sing bakal menyerang nek awake semono kuwi. Gajih itu menekan jantung, akhirnya kamu pernapasannya pendek, jantung kerep jarem. Ya, terkena penyakit. Ngono ya. Terus biar enggak kokean gajih gimana? Gerak. Lho, sesuk iya. bali iki saka ngisor bar salin mlayu munggah. Heeh. Dadi mlebu mobil wis kemringet kari turu. Kuwi pembakaran kalori. Nek takon wong dokter ngono kuwi. Iya. Nggih sesuk tak lari-lari. Oh, kan sing saiki wae. Saiki wae. Ya lari-lari nganggo jarik ngono ki ra apik. Heeh. Ya enggak bisa ini, enggak bisa Kayak begagah. terus ki. Heh? Nah, tenan to. Napa? Wis ayo gek teruske kok, ngono. Napa nggih ketek? Oh, wong kok sing nang jaba kowe krungu kok. Kowe kuwi sing pancen wis. Yo, bajute. Oi. Hah? Aku kira apa-apa meng ha, ngono kok, Oh, tak kira ngejak omong. Ora. Kambing wae. Wat, ah? Napa, Pak? Weton. Lah nggih weton. Lah ya kok ngono. Lah arepmu malah kono ya. Ha kok ngono dionekke budhek kok ora gelem. Wong kene wis nganggo sound system buantre ra jaman-jaman. Wedok kok kaya cakil lah ngrano. Cakile semene gapite sepiro? Ya tak gapiti apa piye? Apa duwe gapit? Duwe. Cakil yang golek gundelmu. Ya. Kan ngendi mau ya? Kambing wae waton. Nah, ora ketang sithik obah. Iya. Teglek. Dandang. Nah. Sithik wae ya. Sithik wis trima. Gunon. Ayo. Ben gerak ngono kuwi. Wis no. Hey. Lanjut terus. Aku jenenge kanca-kanca kuwi peduli dengan kesehatanmu. Peduli apa arep dikongkir? Kongkir ya apa? Kongkir iki apa ya istilah kene? Dikerjain. Ora tau rawani ngerjain kowe. Kenapa? Iya, ndak apa-apa. Iya. Aja suwe-suwe to nek joget engko wae. Pacitan sarwi ayo keri dhewe ni nang jleng. Kok seru banget ya? Ora seru kupingmu ora krungu. Oh, betul. Lah iya akine ngakoni nek budhek.
Ora budek meng tak jelaske. Ana wong ngomong ki, "Hah? Apa?" Ngono ora Aku budek. jenenge ora cetha, kupinge ora iso nampa kata-kata sing cepet. Oh, ngono. Suntikke. Kupinge disuntik. Iya, ngisor kuping kuwi dicoblos. Iya. Ya ora, ngisor kuping kok dicoblos ora. Kalau kae wis ora kuat kalau taman dong. Piye tundange ambulan po? Nganti tele-tele pisan. Asindan iki kudune iki ngene iki kok nganti. Piye wis ngambe puyer urung? Ya. Panas, mangga. Panas. Udan. Ayo nguji kecerdasanmu, Tin. Parian kagem dusun kerajaan kene. Yo. Kerajaan. Gebukan. Heeh. Mbrigas diaturke. Kerajaan apa mbregas apa? Pundi? Pundi, Pak? Heeh. Hah? Ndi jal ra ono tulisane kok. Aduh calon dapus iki. Piye? Endi tulisane? Ayo apa? Kae iki ra ono tulisan apa. Endi? Oh, gebukan. Gebukan? Heeh. Yo. Gebukan iki ya sak kowe kuwi nggubuk tonjo. Ana jaran Ana jaran ireng rupane. ireng rupane. Terus Mugi warga gebukan heeh. lancar rezekine. Oke, top ta. Wo. Buanter banget mak twit ngono nganti. Ilate nganti ucul lho kuwi. Neh piye ra ndelat? Ayo. Saking serone. Heeh, ya. Panas udan. Panas udan. Udan